Yuk, ayo. Lo. Os. Turaga peksa.
Yo. Dumateng kanca-kanca bapak kok kaping sepindhah menika mbok pilih sampun paripurna anggenipun gantos busana. Dumateng penonton kula nyuwun keplokipun. Yo. Yes. Letrak hotel. Yoi. Yo. Lo. Yo, tas. Kotrel. Ya. Yos. Ya. Oi. Yo. Yo. Ayo saya. Yo. Ya.
Ngaso disingkir. Iya. Iki lho blendronge. Blendronge Godril. Heeh. Sing mimpin sapa kae? Ketuane.
Woi. Ya, hae, selolo, ya, Ya oh. sayane ku bilang iwange abad tegalunge malang sesudok gambar aton gledang-gledang terus sumane amasrahane jiwane onde tampir kalong konde awe kuwatir diodi disale miring kalong konde sing lentir kuning hae Ya diombeni dhisik. Sajaya ngelak. Iya. Heeh. Sing akeh. Kok ndak kepoyo-poyo ya. Apa mas aku sigro-sigro loh bro. Ya.
Tarto mereka Tarto pakar dene kartu beraping tanah semua agama agame aji
alam nusantara ingkang epi luhur atas terak aku dong, terak dong. No.
nggo sepo mengko sore mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangane yo sora sora Yo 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 oh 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 tepuk tangan, tepuk tangan. Yang meriah. Luar biasa menika Bu Garti, Mbak Nurli, Mbak Hanifah, lumantar konco-konco turangga beksa. Nggih, Bapak engko kaping sepindhah nggih punika Bapak Bulendrong. Aduh, kula wedi lho Bu. Lah apa wedi? Nembe marak sowan wah wis diparani Bulendrong-bulendrong wah jarane sak bagus-bagus detekku. ya, Mas. Nggih bagus-bagus. Simbah ingkang rawuh nggih jangkep sedaya. Samangke pun aturaken lelagon-lelagon ingkang jumbuh kalian swasana nggih, Mbah. Napa-napa? Apa menika, Mbah?
Kancatane sampun katur lumantar Bu Gartik dalasan Bu Nurli. Matur sembah nuwun nggih. Nika samangke caos panglipur lumantar keluarga ageng Turangga Beksa, caos panglipur wonten Laladan Kali Dadap Wonosari nggih Bu nggih. Alhamdulillah penontonnya full menika kanthi adicara Semarak HUT RI nggih menika nggih. Merdeka nggih Bu kamardikan nggih, mengeti kamardikan nggih. Mantar kanca-kanca mbok bilih sak mangke pun aturaken lelagon utawi pun lorot sak mangke pun sesambetan lumantar keluarga ageng Turangga Beksa. Yo, biasanya Mbak Nurli ki spesialis blendrong kae yo. Dadine yo paham to yo. Siapa yang bilang? Yo, pemayu munur gurung jonge we. Kayak ngono ta Jarat. Dangu Panganane. mboten kepanggih kalian Mas Jarot. Alhamdulillah malah seneng aku ora kepethuk wedok suwe iki kok. Pisan pethuk ki ya Hanifah, Gartik ngene iki. Dina kowe muak aku. Pripun, Mbah? Pripun? Yo menika si Mbah. Napa nih? Gitu. Mang joget. Ditugu pala Mas. Tugu Kali Dadap kono ki lho. Sanes gupala Mbak, menika Apa? reca. Reca Lah Prambanan. gede berarti. Karo jonggring. Ngunjuk riyen menika pun sawektakaken dahar sarta ngunjuk lumantar. Oh mboten doyan. Lah kersane napa? Napa? Susu. Bakule niki. Oh lah wis duwe bojo si Mbae. Kowe ndek bojo rong. Ha ya jelas urung. Nggih, tas panglipur Mbak. nggih lelagonipun. Lumantar kanca-kanca pengrawite apa Mas? Jenenge? Panjak Wesi. Oh ya Panjak Wesi. Panjang mesti tepi taruh. Panjak. Oh panjang. Panjak Wesi. Nur iki ora petok budek to Nur. Ya monggo lelagonipun katur. Iya jadi Pak, kita bareng-bareng sama kakak. Gatot kudo esemane tutur manis sing gawe sliramu kangenake ora ira yen kakale tresno iki suci tansah bisa dadi nyawiji ya Ayo, berarti lagi. Turangga Beksa Ada Mbak Hanifah, ada Mas Jarot, Nurli Sehat ada juga Mak Garti ada Dek Sisar, kok Jeta saya ada masih muda kakak. si Om Oh si Om. sikat ya katon kudo esebari
semati ora liya amung sliramu kang dadi tembake atiku ayo kang tak puji tresno iki sampun katur kembange ati gek kemal etuk saweran kuwi simbae gek iki ngopo to Nur dandeke subuh ra golek saweran ki kok isa lomo Mbah Lah aku joget dikai wit. lha kuwi gek joget ditire duit tandek nuli menek panggung dine kroto nggih nggih Blas nuli kok ngantek etuk Kawat. lha iki apa sego selilih Udah mas kawin. Mas kawin ya ampun, wola sedeng kok ya. Sedeng soalnya nuli kita. Maleng nyepot ali-ali maleng. Kayak itu tuh. Iya. Aja saru-saru to, Mbah. Wengi-wengi san. Kene ndi? Yo nek njaluk yo Apa karo iki bapake lagune? sing nyawer lagune mau apa? Oh, tak pikir Ora aku. jenengan ngersake lagu napa? Yo. Njaluk apa? Njaluk apa? Lagu lho, Mbah, lagu. Lagu. Lagune apa? Tumbas pop es kersa. Pop es kersa. Gusti, iki bakul to kowe? Bakul pop es to. Dudu mas. Ya apa? Pop es Nurli kan luar biasa. Aku dudu bakal pop es mas. Apa? Tahu bulat. Yo. Oh dudeng telo madu. Yo, wiwit. Onde. Iki profesi Mas biyen ijek. Telone telo matu. Digoreng nang entek celengot dibakar mateni mawa jeruk. Bagi bakulan apa ya, Mbak? Resak-resak. Kan aku bakal tahu bulat mas. Oh, nek semono tahu. Nek semono bakulan. Ya. Langsung dangdut. Oh ya, liwong jaluk liwong didangdutke ya. Ya. Kayak kuwi karyawane do digerakke kon sambatan. Gawe dalan. Yo, liwong didangdutke mat jaluke aku nderek sih boleh lagunya apa gitu. Wow, Nek kae pengrawite. Krisna putih nek kae. Pengrawite ya bagus-bagus ya, Mbak. Jan kae nama-namane Jaret mbiyen. Yo, kecuali sing ngedram enggak aku. Enggak. Yo. Najarot ki ora bagus. Nen apa, Pak? Ayu. Aku kok ayu bangkeane nawon baluk. Ya, Nawon coba kemek. goyange kepiye? Yo kosek to, Pak. Oh, kosek. Mau ning lokasi siji wis kon goyang ate. Sing tuan rumah semaput tak goyang kon tekan kene goyang yo. Sabar ya, Pak, mungkin jenengan kula goyang. Atas. Hani Jadi Pak Pak atas. nek ora kuat mundur no, kok gek bali meneh. Yo. Alah, nganti kepojo-pojo kita. Sanes kepoyo, Lah, Pak. apa? Ketuban pecah. Wah, Ya lagi nih. Woo! Kita goyang bareng ya. ayo joget gawe ya. Yo. Apa Mas Jeno? Yo, yo. Yo. Ublak, utak, ublak, utak, ublak, utak. Garti. Goyang bareng ya.
gentak gentung. Apa ke? Gempa. Tuh gentak gentung. Jiwa langkaji kokok beluk. Jiwa langkaji kokok beluk. Oh, ajoni Nur. Ajoni Nur. Nur, lumahke Nur. Piye piye. Nur likarak niroke goyang kok keceket rambut nganti tekan jempol obah kabeh. Mergane ngapa kok Wahin? Mergane kowe kami tetep. Muncrat. Aku duduk kami tetep, Mas. Lah apa sayang? Kami tua. Yo. Kae lho ketua lempe-lempe. LPMP. Oh, LPMP. LPMP. Dilanjutke ya, Mbak, goyang ya. Ya monggo Bu Garti. Posisi enak, Mas. Enak. Saya kira iso aku karo Mbak gratis. Nalikane sepisan ketemu kok ayu gantilanku ala kujo ati riten siang dalu sikat ya sayo ora rukun jogane Pak aduh segere iya Jane iki penyanyi papat wedok kabeh lho iki. Heeh. Ndek kok masak surjanan kowe iki. Jare kon goyang Malah ya wedok pene tomboy aku Mbah. Lah iki kurang apa-apa nih gur jimat kok tak gowo. Ora apa-apa. Kok Antune ngerti kok yo ngerti boti ngono lho Gus, talah. Ra yo Mbah kita ini aku mbiyen ki jurusanku ki seni tari. Kayak tak kembangke, heeh. Aku pengen jurusanku tari. Tari apa? Dilanjut ya. Ya, nek ngeten iki pripun Pak Suryani? Ya. Di. Aku ngene lha nek iki. Mutung. Mutung. Enak kowe. Jarene penyanyi sak yuta mutungan. Yo alah, turangga beksa le golek proposal manyeng-manyeng nggo nanggap kowe lho Li. Mulai. Gusti Nur, mbok yo wong ki sing anu ngono lho, gek gembleng yo gembleng wong semene. Nganti kejang-kejang. Nganti kejang lho. Apa? Ayo. Ora tambulan. Nek Bu Grandis tawakan Garti. Apa mau wis gawe jenang? Bu Garti ngeten iki lenjer kuning. Aku ngene iki. Hanifah ngene. Lah nek iki Mbah piye Mbah iki? Iki kepiye iki anu kendrangen jimatan ki? Lah saya cilik ngono kok ya. Kok ya kendang jimatan ta, Mas? Ya apa sayang? Tugu kali dadak. Ayo Anyar dibacotke. toh. Dibacotke dia. Sah. Hah? Sing apik to. Mau nyi gratis. Oh iya, Dik. Ayo budhe gratis.
sampun 3 lelakon sampun Nggih. katur, Pak. Ini dilami sih ya Mas Jarot. Nggih. Siji masalah kepengen kok. Nggih, siap. Pun lorot rumen nggih Pak Sar. 3, 2, 1 lumantar kanca-kanca. Kaya kopo lan sateli saputerna kelaki lekae motore mabur jejer jaran sembrani ojo nyangkut arep bae ipen amen ora medhot tenane.
Ulang koras itu mas. O. E O E O. Yo. Os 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 os. Iya iya.
Oke. Yo,
Yo, balikin Nurli. Aku rame lemes. Yo, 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 yo.